Ngopi sih Pak Pur. Oh ya, terima kasih Mas Denny sudah ngajak ngopi bareng saya. Ya alhamdulillah, kita akan nyanyi lagu sing sangat populer. Ya, seorang tokoh yang kaya akan rasa kemanusiaan. Yo gila. Dicoba ya Pak ya. Kalau nyanyi gini. Ya, siap. Ambil nada Mas. Untuk Indonesia Raya. Betul. Yeah. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban, dicekal kono kene sebab belani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Asoy. Sabar iku ora ana watese. Yen ana watese tegese ora sabar. Leres. Ngono wae kok repot. Leres. Rungono 3 tahun gonmu dadi presiden, dipaksa mudhun parlemen. Jarine kasus ngono, jarine kasus ngene, ning ra ono nyatane. Dese musik. Dadi balance politik, orde baru. Dadi korban ambisi, reformis palsu. Senajan cacat netramu, nanging ngerti batinmu. Ngendi kucing, ngendi asu. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja. Aku mau ngayomi jagat raya. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban, dicekal kono kene sebab belani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Ayo salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban, dicekal kono kene sebab belani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Dalang Pur, matur suwun. sama-sama. Tadi ini Sekali lagi. cacat netramu, nanging ngerti batinmu. Ngendi kucing, ngendi asu. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja.
Pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene sebab belani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan Pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dicegal kono kene sebab belani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake.